Wong Indo bojone wis tuwa, golek neh sing enom. Ya apa ora? Piye maksud iki? Maksud iki kon golek sing enom ki maksude golek brondong ngono to, Cah? Waduh, maksud iki piye iki? Bojone nang omah wis tuwa terus golekne sing brondong ngono to maksude? Lah anak golek brondong kok malahan aduh, kene ngingone meneh malahan. Biasane sing brondonge ngono kuwi kok. Ora gelem kerja malah mau kondo tambah runyam urusane, tambah ruwet. Wis tuwa ngene iki lha apa golek-golek bojo meneh. Golek bojo misal bojone ditinggal misal ya ora ndek bojo wis ora apa-apa, ora usah golek-golek. Wis tuwa arep ngenteni panggilan kowe kok, arep ngenteni Gusti Allah sing manggil awake dhewe, arep ngenteni anu lho ki ngantri arep ngenteni panggilan di atas lho maksudku ki. Ora usah aneh-aneh golek brondong-brondong ora ki ruwet rane. Apa ya ngono? Ki nek aku lho bolo, aku wegah aku ngene iki. Wis tuwa ki ya wis wong kare awake dhewe kare nunggu giliran wis kare nunggu carane ki awake dhewe ki ngantri panggilan. Ngapain sih ruwet-ruwet mikir bojo brondong malahan ngingoni ya mau kondo. Aneh kalian.